paku iku kilonan deng kok warang kok salah. Lah wong paku kok ulungan. Seng gayak mau aku bocor ya. Seng 3 kilo. Tapi kok gandik bocor kabeh. Seng iku ombo. Seng iku ombo. Iya. Sak lembare sudah 5. Jare kilonan. Iku kilonan iku paku. Masa Allah iki ya apa sih rek? Lek seng iku lembaran. Oh. Seng iki lembaran lo silo. Iku. Apa? Tuh. Pipo. Pipo. Belum lembar. Pipo jare kene kok iso bocor lho. Pipo sing sing gedhe kok telung lembar. Kan ngerti pipo bentuke apa? Lembar. Seng iki sampeyan iki gedhe. Kok jare lembaran kok salah iki lho. Iku seng. Lah aku tuku apa? Pipo. Lah iya tuh lembar. Sampeyan iku ngerti bentuknya pipo gak? Ya iku lho. Pipo bentuknya apa? Bunder koyo ngene iki bunder ana lembare ta. Lah nek tuku apa? Ya bijen. Piye aku? Emosi ya lho kulo. Ya sampeyan kono ngene pentol ditinggal nang Surabaya iku apa? Ilu perong menit to. Opo iki suwe-suwe kok? Aku langsung gosong gak ngamuk kok ngamuk sih ki. Ya sampean gak nalar, gak pentol apa tinggal Surabaya iku. Lah apa dilalar barang iku? Nalar dipikir ngono lho. Ini gak nggo dagangan aku. Kamu gak nggo dagangan apa kok yo. Iki run aku dodol pentol kok. Iya tapi kan wong rene kecelek terusan. Ya ben kapo kecelek tambah dalon. Sampean gak lemes, gak tambah tuwek, tambah gak tayoh ngono. Ngene iku lho, Dika iku dodolan pentol saiki makro. Apa? Dika. Dika dodol. Dodolan pentol makro kulaknae. Temen ah. Kulaken sampean sik iso keliling. Dadi kok sampean tuku Dika dodol. Dodol. Nyanyi aku paling iku. Yo gak ono saing-saingan ngono rezeki dianu dhewe-dhewe. Dadi sampean kulak seumpama si jenis regane 1000. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dik, piye? Lancar. Lancar. Kon nyaingi aku dik ngono jenenge iki. Hah? Nyaingi aku. Ndol apa sih cak kok nyaingi dodol pentol kok. Saman yo dodol pentol. Iya ke biyen aku dodol pentol. Lah lapo kok rene? Sik to. Dodol pentol kok kate tuku pentol. Saman lapo rene? Piye laris? Laris e lho. Isu-isu wis enak pelanggan aku. Aku gak pentol gosong es. Nggak kok iso? Iya tak tinggal nang Surabaya aku jadi areng. Hah? Gosong. Mau tinggal nang di? Nang Surabaya. Gak mau tinggal nang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah antek dik. Gimana hey. Oleh dit? Oleh dit 275. Ya wis balik nang modal ya. Ya 250. 275. Wis kabeh. Ya. Wis yo. Suwono yo. Yo wis. Oh, waris pentol mau enak jane. Lah yo anjene padha-padha bali. Wah, keh. Nang sekolahan bareng. Ya wis yo. Ya wis, men ben nek kate rene ne prinsip ekonomi. Iya, dongano anu aku gawe pentol gosong ae. Ya wis yo. Ya wis, ben nek gawe pentol tinggal Surabaya ae. Iya, dongano temen sih aku bener gosong ae. Lah yo tak dongano. Iya, dale lancar. Ya wis. Cepet bisnis. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini ki. Tak ngedekno BPKB aku. Hah? Bapakku butuh duit. Lho ngene ki. Salam sik ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngene ki. Bapak butuh duit, ini gak tak tolong. Lu nangis arek iki, gak iso mangan. Gawe apa takon gawe? Gawe apa? Mbok butuh duit. Butuh duit piro? Gawe apa di? Rapi. Sopo? Bapakku. Sik. Bapak rapi gak apa-apa lah. Sik tah. Iku aja arek cilik. Gak apa-apa lah, Bu. Hei. Syaratnya utang itu arek kudu balik. Lah iki gurung balik ngene lho. Ora apa-apa penting ana iki. Kok sik tah kok sik. Sing penting ana iki bebek. Ojo sik. Iki BPKB-ne sapa? Bapakku. Terus utang duit. Lah kok ngongkon sampean lapo? Butuh duit. Ngongkon sampean gak bapake gak maro dhewe iki lapo? Gak apa-apa ki. Kate rabi. Kate rabi. Bapak sampean kate rabi. Lah ibu sampean nanti? Oh, masku sing kate rabi. Itu gitu lah. Saya ikhlasnya seket juta. Yo. Assalamualaikum. Salam. Oh iya kabar api alhamdulillah. Wong itu alhamdulillah sembarang. Alhamdulillah. Yo. Bersyukur. Disyukuri.
disyukuri Mas yo yo apa keadaane disyukuri yupaini lho yupaini kowe gar iku meneng-meneng lho apa alis iku gak iku ngrusak kodrat irodat ya gak usah kalau tambah irodat kodrate wong wedok wis ngono alis jabuti aku wis tetas dolen ono terus jabuti jabuti sampe entek gondol resik ngono yo gacak biasa yo gak sampe resik ngono ku dia ngomongi dibate iku geger mek sing lanang dibab bator gak sing lanang gak trimo perkarane apa ya iki dijabuti kan iku ngrusak kodrat irodat memang dadi mari resik iki yo dikai apa? Digambari. Iya, digambari. Itu lah gendeng sih. Bang, tiba-tiba.